Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyai Robi'ah Al-Adawiyah radhiyallahu anha iki saking Yaman Selatan, kagungan putra jaler asmane Mbah Sunan Syarif Hidayatullah. Mbah Nyai dawuh, Syarif lho, kula matur Syarif ngeten terus jenengan eling Syarif tambah oso ka apa-apa lho ngoten nggih. Wong anjene padha Syarife lho ngoten. Syarif nggih Bu, awakmu iki nampa amanat sing luwih abot, yaiku ngembangno syariat agama Islam. Perkembangan niki supaya secepatnya berhasil iku nganggo syarat. Nggih Bu, awakmu kudu nglakoni khurut. Khurut niku nek dimaknani minggat. Mulane wong biyen niku kathah wong monco-moncone jenenge khurut. Kiai ko asline wong ndi, kiai ko asline wong ndi, kiai ko asline wong ndi. Anjane khurut. Masih kula niki bapak kula sanes wong Mojokerto. Bapak kula niku asli wong Arab nyel, nggih. Tapi Arab Solo. Ada fotone enten ten griya nika, fotone bapak niku. Dadi Arab nyel. Cuma mak kula niku Jawa. Dadi Arab campur Jawa, dadine malih gak tapek Jawa. Hadirin, Mbah Nyai Robi'ah dawuh dhateng putrane, Syarif, nggih Bu, awakmu ngemban dawuh sing abot, amanat melok-melok nyebar luasno agama Islam, awakmu kudu wani khurut. Nuwun sewu Bu, kula namung nderekaken panjenengan. Kula kedah teng pundi? Awakmu nango tanah Jawa sisih kulon, yaiku nanggone Cirebon. Niku bahasa Sunda. Ci niku maknane banyu, rebon niku godhogan urang. Malih dirangkep dadi Cirebon. Kuwi biyen nggone wong godhog urang malih Cirebon. Jujuka nggo kota Cirebon. Nderekaken Bu, berangkat mriki mboten kecerita numpak napa. Dumugi Cirebon barokahe nderek tiyang sepuh. Wabil walidaini ihsana, menjaga nama baik orang tua. Tiba tenggane Cirebon dikasih sayangi masyarakat Cirebon. Sampai akhirnya kapundhut mantu Adipati Cirebon. Ingrene adipatine langsung maratuane Sayyid. Dadi malih wong Cirebon tanpa dipengaruhi tumplek blek mlebu agama Islam kabeh. Sampai teng Cirebon niku dibangunaken masjid.
Panjenengan nek tindak mriku masjide gawe saniki tasik megah. Malah teng mriku dibentuk pondok pesantren. Wong kabeh masyarakat wis cinta, langsung santrine niku ewon. Santri begitu banyak, wong Cirebon cinta datang Sayyid Sunan Syarif Hidayatullah radhiyallahu an. Sunan Syarif Hidayatullah radhiyallahu an ngipi. Kepanggih ibuke Nyai Robiah. Mulane kula kali panjenengan niku nggih ngoten. Ngipi kepethuk wong tuwa iku hakikine wong tuwa. Idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Nabi Yusuf alaihissalam ngipi boten blegere wong tuwa. Ngipi kepethuk lentang 11. Kiratane niku dulur. Ngipi kepethuk bulan karo srengenge niku kiratane wong tuwa loro. Lah niku kula kali panjenengan nggih hati-hati. Bene ngipi kepethuk rembulan ketutupan mendung. Padahal gak gandeng karo wong tuwa. Iku sok-sok wong tuwa ana sesuatu sing ndadekno mboten penake wong tuwa apa gerah apa napa. Tapi nek kepethuk rembulan niku bawaan bapak, nek kepethuk srengenge bawaan ibu. Dadi anakku dagih-dagih sowan nang bapak. Kula ngipi mboten neco, Pak. Kula ketinggalan bulan ketutupan mendung, mbok menapa bapak atine susah. Iya nak, anjen aku pirang-pirang bulan iki atiku peteng. Sing eco ngeten lho, Pak, kula niki abot kali bapak, bapak pun sepuh cek mboten soro-soro. Gogolane monggo didol mawon. Asallah. Niki ngoten. Jadi Mbah Sunan Syarif Hidayatullah radhiyallahu an ngipi kepanggih ibu. Lho kok ibuke dawuh, awakmu nak nganut karo aku njujuk kota Cirebon. Awakmu dimulyakno wong Cirebon sampai dadi mantune Adipati Cirebon. Aku teko kene ngandani awakmu. Awakmu kudu nyingkrih teko kene. Awakmu nang nggone negara Cina. Yaiku negara Tartar. Cuma nek awakmu nang Tartar aja njujuk tengah kota, njujuk kanggo tengah alas, aja sangu apa-apa, sangu sajadah tok. Diderekaken ngipi niku lho diderekaken. Ceritane numpak napa mboten kecerita. Bareng tenggene negara Cina, ten negara Tartar nggo tengah alas. Sajadah dibeber. Pendamelane namung sembayang. Nggih sembayang tok niku. Akhire enten arek pados kayu dijeluk disangoni duit teko ndi ya sembuh gak roh ngono ceritane. Sesuai arek niki kepingin derek teng mriku. Ya nak ya dicukupi sandangane, panganane, sangune. Bek menawa ditakoni keluargamu, mari teko kene jenengku Syarif Hidayatullah. Ringkese cerita lho. Kalau ngomong ringkese cerita ini kecekak dawa-dawa lah ngoten. Sak negara Tartar niku meh separuh. Masyarakat Tartar niku gedhe cilik, tuwek enom
nderek dateng Mbah Sunan Sarip Hidayatullah radhiyallahu anhu ten alas. Dicukupi sandangane panganan. Nggih. Para hadirin Raja Tartar nimbali patih. Patih nggih raja. Awakmu nango alas. Nggo alas nih anu lho ngeten man saadahe man dalem mriki. Saadahe lah dadi utane utah gowa dalan ngono. Pun matur nuwun Gus nggih. Nuwun matur nuwun. Alhamdulillah. Saking kepingine diombe niku mereka. Pun kaya ngoten Raja Tartar dawuh dhateng Patih. Patih nggih Sang Raja. Awakmu nang alas. Rakyatku iki meh separo kalong tapi mlebu nang alas kabeh olahane nggo kuno ana sesepuh nyala wedi. Nyala wedi niku gak iso dipadhano karo sapa wae. Awakmu teka kono ya apa kahanan kenyataane. Nggih. Udal bareng teko alas Mbah Sunan Sarip langsung dawuh. Bapak Patih pinarak kaget. Lah wong gurung perkenalan Bapak Patih nglanturi pinarak. Sampai diceritano lengkap jenenge Patih, bojone Patih, anake Patih pira kabeh ceritano kabeh. Matur nuwun Mbah. Kula nyuwun pamit. Ya. Nggih, Bapak Patih kula matur nuwun rawuh jenengan. Matur teng raja. Nggih. Anu raja. Mbah niku mboten namung nyala wedi. Tapi mbah niku kegolong wong waskita. Roh sakjeroning winarah. Ya. Ning ngono awakmu tak perintah golek patah kekembaran. Mergo putriku iki mek loro. Patah kekembaran iki engko tak jaluk busanani putriku. Mergo putriku iki sing siji mbobot, sing siji ejek prawan. Cek dibusanani nek kaya mbobot ya mbobot karo, nek kaya prawan prawan karo. Pun dibusanani paresis mboten iso tiyang badhe sing di sing prawan sing di sing mbobot. Wis derekno. Ana aku derekno tak sowan Mbah Sunan Sarip Hidayatullah. Aku nggawa Mas Pecis Rajabrana sak peti. Tak tumpangi pedang pamungkas. Mbah Sunan Sarip engko tak jaluk supaya nyebutno anakku loro niki nek oleh nyebutno bener tak bayar Mas Pecis Rajabrana. Tapi nek gak bener tak potong pedang jonggone. Yeah. Ngoten niku berangkat dikiting tentara pirang-pirang ewu dugi pisawanan raja niku matur Mbah Sunan kula niki mboten enten niat nderekaken panjenengan. Kula niki niat njajaki sak pinten waskita panjenengan. Mulane niki anak kula wedok loro kula jak mriki niki jenengan sebetaken nek leres Mas Pecis Rajabrana niki kagem panjenengan, nek mboten leres kula potong jangga panjenengan. Satriya iku ngono wadene. Mbah Sunan Sarip ngitung. Lah wong aku iki niat berjuang. Wong iku nek niat berjuang kok butuh buruan.
gagal perjuangannya gak bakal hasil. Ngoten. Jadi nek jawab aku bener, aku diburui, gak hasil perjuanganku. Sing enak tak jawab gak bener, aku butuh disepet pedang pamungkas. Ngoten niku. Tiba nggih dijawab tapi dibleset roh tapi dibleset no. Oleh dawuh mandi. Nuwun sewu raja. Putrine jenengan karo-karone niki mbobot ngoten arene. Saking gak butuhe dimehi emas, saking gak wedine disebut pedang. Bareng disebutno karo mbobot junusno pedang. Disebut pedang munggah nang angkasa. Padahal nek nduk angkasa niku mesti menang. Lah tapi Sunan Sarip niku amar makruf nahi mungkar ora nimbulno di antara menang dan kalah. Dadi nggo angkasa sajatahe sampirna pundak. Awakmu satria sejati kitingen aku. Melampah tenang angkasa ngeten iki. Ya. Gak wani ngiting ijen. Wadyabala dikerahaken ngiting Mbah Sunan Sarip Hidayatullah. Bareng pun teko pesisir. Sajadahe Mbah Sunan Sarip niku dibeber nggo lautan. Terus ditumpahi. Benjing jenengan nyacak nek duwe sajadah beber nggo kali ngene. Sembahyang tenggene dukur sajadah niki dadi nggene lautan. Dikejar kali beberapa macam kendaraan. Nih. Bareng dikejar beberapa macam kendaraan, akhirnya ditututi pasukan saking Tartar dicegat. Sang raja apa? Monggo wangsul riyin ketiwasan. Loh, ngomong ketiwasan ki apa awakmu? Putrine jenengan sing disabda Mbah Sunan Sarip niku mbobot saestu. Dikandani nek putrine mbobot balik. Nah, tibake tenggene pendopo keraton niku nangis kabeh lanang wedok gedhe cilik. Raja rawuh wis menengo iki dadi tanggung jawabku. Awakmu kabeh gak usah nangis, meneng. Aku tak sowan nang Mbah Sunan Sarip Hidayatullah. Subhanallah. Nututi nang Cirebon. Dugi Cirebon pedang pamungkas digawa Mbah Sunan. Kula sowan kula niki kula nyuwun tolong dhateng panjenengan. Nek panjenengan kersa nulungi kula nderekaken panjenengan. Yok napa langkahe kula dherekaken. Tapi nek jenengan boten purun nulung kula niki pedang pamungkas jenengan potong gulu-gulu. Satriya kaya ngono. Raja Tartar kaya ngoten Mbah Sunan Sarip mular. Luwih ndrodos. Raja Islam niku bukan agama pembunuh. Ayate wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi Islam adalah agama rahmatan lil alamin, bukan agama pembunuh. Nek ditulung nopo sampean? Nuwun sewu Mbah Sunan kula sangat matur nuwun. Nggih saderenge kula matur kula niki nderek dhateng panjenengan. Anak kula niku sing jenengan sabda niku mbobot. Niku bojo kula jare ngoten. Tambah bunga. Nggih kula saniki kepingin dadi wong Islam. Mari maca syahadat didhawuhi. Lakoni Islam sing baku niku sembayang 5 waktu. Malih putri sing disabda niku dadi garwane Njeng Sunan Sarip Hidayatullah. Diderekaken tenggene Tartar selama 9 bulan. Wong biyen niku nek bojone mbobot
Sing lanang nek awan gak tau dahar polahane poso, nek bengi gak tau sare polahane sembayang tahajud. Uwang niku bojone mbobot nek awan poso nek bengi sembayang tahajud biasa ngipi. Nek ngipi oleh alap-alap besok anak lanang lahir tanpa tanding. Nggih. Nek ngipi oleh manuk pekutut anake dadi wong alim. Nek ngipi oleh jago anake dadi sawung galing. Sawung niku jago galing negara. Pun bareng kaya ngoten pun teng mriko ditenggo sampai 9 sasi. Akhire pamitan, Bu. Aku tak nang Cirebon. Tunggonono laire jabang bayi yo anakku ya anakmu. Nek bayi iki lair lanang jenengno Raden Valimian. Nih, Valimian. Saestu ditinggal Mbah Sunan dateng Cirebon, bayi lair lanang dijenengno Raden Valimian. Gak adik sekolah, gak adik belajar, langsung pinter. Ya, radhiyallahu anha. Iki saking Yaman Selatan. Kagungan putra jaler asmane Mbah Sunan Syarif Hidayatullah. Mbah Nyai dawuh Syarif lho. Kula matur Syarif ngeten terus jenengan eling Syarif tambah oso kau apa-apa. Lho ngoten nggih. Wong anjene padha Syarife lho ngoten. Syarif nggih, Bu. Awakmu iki nampa amanat sing luwih abot. Yaiku ngembangno syariat agama Islam. Perkembangan niki supaya secepatnya berhasil iku nganggo syarat. Nggih, Bu. Awakmu kudu nglakoni khurut. Khurut niku nek dimaknani minggat. Mulane wong biyen niku kathah wong monco-moncone. Jenenge khurut. Kiai ko asline wong ndi, kiai ko asline wong ndi, kiai ko asline wong ndi. Anjane khurut. Masih kula niki bapak kula senes wong Mojokerto. Bapak kula niku asli wong Arab nyel, nggih. Tapi Arab Solo. Ada fotone enten ten griya nika fotone bapak niku. Di Arab nyel. Cuma mak kula niku Jawa. Tadi Arab campur Jawa, tadi ini malah kata pakai Jawa. Hadirin, Banyai Robiah dawuh dateng putrane Syarif, nggih Bu, awakmu ngemban dawuh sing abot, amanat melok-melok nyebar luasno agama Islam, awakmu kudu wani khurut. Nuwun sewu Bu, kula namung nderekaken panjenengan. Kula kedah teng pundi. Awakmu nango tanah Jawa sisih kulon. Yaiku nanggone Cirebon. Niku bahasa Sunda. Ci niku maknane banyu, Rebon niku godhogan urang. Malih dirangkep dadi Cirebon. Kuku biyen nggone wong godhog urang malih Cirebon.
Jujuka nggo kota Cirebon. Nderekaken Bu. Berangkat mriki mboten kecerita numpak napa. Dumugi Cirebon barokahe nderek tiyang sepuh. Wabil walidaini ihsana. Menjaga namang baik orang tua. Tiba tenggane Cirebon dikasih sayangi masyarakat Cirebon. Sampai akhirnya kapundhut mantu Adipati Cirebon. Ing rene adipatine langsung maratuwane Sayyid. Dadi malih wong Cirebon tanpa dipengaruhi tumplek-blek mlebu agama Islam kabeh. Sampai teng Cirebon niku dibangunaken masjid. Panjenengan nek tindak mriku masjide gawe saniki tasik megah. Malah teng mriku dibentuk pondok pesantren. Wong kabeh masyarakat wis cinta. Langsung santrine niku ewon. Santri begitu banyak, wong Cirebon cinta datang Sayyid Sunan Syarif Hidayatullah radhiyallahu an. Sunan Syarif Hidayatullah radhiyallahu an ngipi. Kepanggih ibuke Nyai Robiah. Mulane kula kali panjenengan niku nggih ngoten. Ngipi kepethuk wong tuwa iku hakikine wong tuwa. Idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban. Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Nabi Yusuf alaihissalam ngipi mboten blegere wong tuwa. Ngipi kepethuk lentang 11. Kiratane niku dulur. Ngipi kepethuk bulan karo srengenge niku kiratane wong tuwa loro. Lah nek kula kali panjenengan nggih hati-hati ben ngipi kepethuk rembulan ketutupan mendung. Padahal gak gandeng karo wong tuwa. Iku sok-sok wong tuwa ana sesuatu sing dadekno mboten penake wong tuwa apa gerah apa napa. Tapi nek kepethuk rembulan niku bawaan bapak, nek kepethuk srengenge bawaan ibu. Dadi anakku drage-age sowan nang bapak. Kula ngipi mboten neco, Pak. Kula ketinggalan bulan ketutupan mendung mbok menapa bapak atine susah. Iya nak, anjane aku pirang-pirang bulan iki atiku peteng. Sing eco ngeten lho Pak, kula niki abot kali bapak, bapak pun sepuh cek mboten soro-soro. Gogolane monggo didol mawon. Asallah. Niki ngoten. Jadi Mbah Sunan Syarif Hidayatullah radhiyallahu an ngipi kepanggih ibu. Lho kok ibuke dawuh, awakmu nak nganut karo aku njujuk kota Cirebon. Awakmu dimulyakno wong Cirebon sampai dadi mantune Adipati Cirebon. Aku teko kene ngandani awakmu. Awakmu kudu nyingkrih teko kene. Awakmu nang nggone negara Cina. Yaiku negara Tartar. Cuma nek awakmu nang Tartar aja njujuk tengah kota, njujuk kanggo tengah alas, aja sangu apa-apa, sangu sajadah tok. Diderekaken ngipi niku lho diderekaken. Ceritane numpak napa mboten kecerita. Bareng tenggene negara Cina, negara Tartar nggo tengah alas,
sajadah dibeber. Pendamelane namung sembayang. Nggih sembayang tok niku. Akhire enten arek pados kayu diceluk disangoni duit teko ndi ya sembuh gak roh ngono ceritane. Sesuai arek niki kepingin nderek teng mriku. Ya nak ya dicukupi sandangane, panganane, sangune. Bek menawa ditakoni keluargamu, mari teko kene jenengku Sarip Hidayatullah. Nggih. Ringkese cerita lho. Kula ngomong ringkese ceritane kecekak dawa-dawa lah ngoten. Sak negara Tartar niku meh separuh. Masyarakat Tartar niku gedhe cilik tuwek enom nderek dhateng Mbah Sunan Sarip Hidayatullah radhiyallahu anhu ten alas. Dicukupi sandangane panganan. Para hadirin Praja Tartar nimbali patih. Patih nggih raja. Awakmu nango alas. Nggo alas nih anu lho ngeten man saadahe man dalem mriki. Saadahe lah dadi utah go wadalan ngono. Pun matur nuwun Gus nggih. Matur nuwun. Alhamdulillah. Saking kepingine diombe niku mereka. Hon kaya ngoten Raja Tartar dawuh dhateng Patih. Patih nggih Sang Raja. Awakmu nang alas. Rakyatku iki meh separuh kalong tapi mlebu nang alas kabeh. Olahane nggo kuno ana sesepuh nyala wedi. Nyala wedi niku gak iso dipadhano karo sapa wae. Awakmu teko kono ya apa kahanan kenyataane. Nggih. Udal bareng teko alas Mbah Sunan Sarip langsung dawuh. Bapak Patih Pinara kaget. Lah wong gurung perkenalan Bapak Patih Laduri Pinara. Sampai diceritano lengkap jenenge Patih, bojone Patih, anake Patih pira kabeh ceritano kabeh. Matur nuwun Mbah. Kula nyuwun pamit. Ya. Nggih, Bapak Patih kula matur nuwun rawuhe jenengan. Matur teng raja. Nggih. Anu raja. Mbah niku mboten namung nyala wedi. Tapi mbah niku kegolong wong waskita. Roh sakjeroning winarah. Ya. Ning ngono awakmu tak perintah golek patah kekembaran. Mergo putriku iki mek loro. Patah kekembaran iki engko tak jaluk busanani putriku. Mergo putriku iki sing siji mbobot, sing siji ejek prawan. Cek dibusanani nek kaya mbobot ya mbobot karo, nek kaya prawan karo. Pun dibusanani paresis mboten iso tiyang badhe sing di sing prawan, sing di sing mbobot. Wis derekno. Ana aku derekno tak sowan Mbah Sunan Sarip Hidayatullah. Aku nggawa Mas Pecis Rajabrana sak peti. Tak tumpangi pedang pamungkas. Mbah Sunan Sarip engko tak jaluk supaya nyebutno anakku loro niki nek oleh nyebutno bener tak bayar Mas Pecis Rajabrana,
Tapi nek gak bener tak potong pedang jonggone. Yeah. Ngoten niku berangkat dikiting tentara pirang-pirang ewu dugi pisawanan raja niku matur Mbah Sunan kula niki mboten enten niat nderekaken panjenengan kula niki niat njajaki sak pinten waskita panjenengan mulane niki anak kula wedok loro kula jak mriki niki jenengan sebetaken nek leres Mas Pecis Raja Brana niki kagem panjenengan nek mboten leres kula potong jangga panjenengan satriya iku ngono adene Mbah Sunan Sarip ngitung lha wong aku iki niat berjuang wong iku nek niat berjuang kok butuh buruan gagal perjuangannya gak bakal hasil ngoten jadi nek jawab aku bener aku diburui gak hasil perjuanganku sing enak tak jawab gak bener aku butuh disepet pedang pamungkas ngoten niku tiba-tiba nggih dijawab tapi diblesetno roh tapi diblesetno oleh dawuh mandi nuwun sewu raja putrine jenengan karo-karone niki mbobot ngoten arene saking gak butuhe dimehi emas saking gak wedine disebut pedang bareng disebutno karo mbobot diunusno pedang disebut pedang munggah nang angkasa padahal nek nduk angkasa niku mesti menang lah tapi Sunan Sarip niku amar makruf nahi mungkar ora nimbulno di antara menang dan kalah jadi nggo angkasa sajatai sampirna pundak awakmu satria sejati kitingen aku melampah tenang angkasa ngeten iki ya gak wani ngiting ijen wadyabala dikerahaken ngiting Mbah Sunan Sarip Hidayatullah bareng pun teko pesisir sajadahe Mbah Sunan Sarip niku dibeber nggo lautan terus ditumpahi benjing jenengan nyacak nek duwe sajadah beber nggo kali ngene sembahyang tenggene dukur sajadah niki dadi ngene lautan dikejar kali beberapa macam kendaraan nih bareng dikejar beberapa macam kendaraan akhirnya ditututi pasukan saking Tartar dicegat sang raja apa monggo wangsul riyin ketiwasan loh ngomong ketiwasan ki apa awakmu putrine jenengan sing disabda Mbah Sunan Sarip niku mbobot saestu dikandani nek putrine mbobot balik nah tibake tenggene pendopo keraton niku nangis kabeh lanang wedok gedhe cilik raja rawuh wis menengo iki dadi tanggung jawabku awakmu kabeh gak usah nangis meneng aku tak sowan nang Mbah Sunan Sarip Hidayatullah subhanallah nututi nang Cirebon dugi Cirebon pedang pamungkas digawa Mbah Sunan kula sowan kula niki kula nyuwun tolong dhateng panjenengan nek panjenengan kersa nulungi kula nderekaken panjenengan yok napa langkahe kula nderekaken tapi nek jenengan boten purun nulung kula niki pedang pamungkas jenengan potong gulu-gulu satriya kaya ngono Raja Tartar kaya ngoten Mbah Sunan Sarip mular luwih ndrodos raja Islam niku bukan agama pembunuh ayate wa ma arsalnaka illa rahmatan lil
lil alamin. Jadi Islam adalah agama rahmatan lil alamin, bukan agama pembunuh. Nek ditulung nopo sampean? Nuwun sewu Mbah Sunan, kula sangat matur nuwun. Nggih saderenge kula matur, kula niki nderek dhateng panjenengan. Anak kula niku sing jenengan sabda niku mbobot. Niku bojo kula jare ngoten. Tambah bunga. Nggih kula sakniki kepingin dadi wong Islam. Mari maca syahadat didhawuhi. Lakoni Islam sing baku niku sembayang 5 waktu. Malih putri sing disabda niku dadi garwane Njeng Sunan Sarip Hidayatullah. Diderekaken tenggene Tartar selama 9 bulan. Wong biyen niku nek bojone mbobot, sing lanang nek awan gak tau dahar polahane poso, nek bengi gak tau sare polahane sembayang tahajud. Uwong niku bojone mbobot nek awan poso nek bengi sembayang tahajud biasa ngipi. Nek ngipi oleh alap-alap besok anak lanang lahir tanpa tanding. Nggih. Nek ngipi oleh manuk pekutut anake dadi wong alim. Nek ngipi oleh jago anake dadi sawung galing. Sawung niku jago galing negara. Pun bareng kaya ngoten pun teng mriko ditenggo sampai 9 sasi. Akhirnya pamitan, Bu, aku tak nang Cirebon, tunggonono lahir jabang bayi, yo anakku ya anakmu. Nek bayi iki lahir lanang, jenengno Raden Falimian. Falimian. Saestu ditinggal Mbah Sunan dateng Cirebon, bayi lahir lanang dijenengno Raden Falimian. Gak adik sekolah, gak adik belajar, langsung pinter. Mbah Nyai dawuh Sarip, kula matur Sarip ngeten terus jenengan eling Sarip tambah oso kau apa-apa. Lho ngoten nggih. Wong anjene padha saripe lho ngoten. Sarip nggih, Bu. Awakmu iki nampa amanat sing luwih abot, yaiku ngembangno syariat agama Islam. Perkembangan niki supaya secepatnya berhasil iku nganggo syarat. Nggih, Bu. Awakmu kudu nglakoni khurut. Khurut niku nek dimaknani minggat. Mulane wong biyen niku kathah wong monco-moncone. Jenenge khurut. Kiai ko asline wong ndi, kiai ko asline wong ndi, kiai ko asline wong ndi. Anjane khurut. Masih kula niki bapak kula senes wong Mojokerto. Bapak kula niku asli wong Arab nyel, nggih. Tapi Arab Solo. Ada fotone enten ten griya nika fotone bapak niku. Dadi Arab nyel. Cuma mak kula niku Jawa. Tadi Arab campur Jawa, tadi ini malah kata pakai Jawa. Hadirin, banyak Robiah dawuh datang putrane Sarip. Nggih, Bu. Awakmu ngemban dawuh sing abot. Amanat melok-melok nyebar luas agama Islam, awakmu kudu wani khurut.
Nuwun sewu, Bu. Kula namung nderekaken panjenengan. Kula kedah teng pundi? Awakmu nango tanah Jawa sisih kulon. Yaiku nanggone Cirebon. Niku bahasa Sunda. Ci niku maknane banyu, Rebon niku godhogan urang. Malih dirangkep dadi Cirebon. Kuwi biyen nggone wong godhog urang malih Cirebon. Jujuka nggo kota Cirebon. Nderekaken, Bu. Berangkat mriki mboten kecerita numpak napa. Dumugi Cirebon barokahe nderek tiang sepuh. Wabil walidaini ihsana. Menjaga namang baik orang tua. Tiba tenggane Cirebon dikasih sayangi masyarakat Cirebon. Sampai akhirnya kapundhut mantu Adipati Cirebon. Ing rene adipatine langsung maratuwane Sayyid. Dadi malih wong Cirebon tanpa dipengaruhi tumplek blek mlebu agama Islam kabeh. Sampai teng Cirebon niku dibangunaken masjid. Panjenengan nek tindak mriku masjide gawe saniki tasik megah. Malah teng mriku dibentuk pondok pesantren. Wong kabeh masyarakat wis cinta, langsung santrine niku ewon. Santri begitu banyak, wong Cirebon cinta datang Sayyid Sunan Syarif Hidayatullah radhiyallahu an. Sunan Syarif Hidayatullah radhiyallahu an ngipi kepanggih ibuke Nyai Robiah. Mulane kula kali panjenengan niku nggih ngoten. Ngipi kepethuk wong tuwa iku hakikine wong tuwa. Idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban. Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Nabi Yusuf alaihissalam ngipi. Mboten blegere wong tuwa. Ngipi kepethuk lentang 11. Kiratane niku dulur. Ngipi kepethuk bulan karo srengenge niku kiratane wong tuwa loro. Lah niku kula kali panjenengan nggih hati-hati. Bene ngipi kepethuk rembulan ketutupan mendung. Padahal gak gandeng karo wong tuwa. Iku sok-sok wong tuwa ana sesuatu sing ndadekno mboten penake wong tuwa apa gerah apa napa. Tapi nek kepethuk rembulan niku pawaan bapak, nek kepethuk srengenge pawaan ibu. Dadi anakku agi-agi sowan nang bapak. Kula ngipi mboten neco, Pak. Kula ketinggalan bulan ketutupan mendung mbok menapa bapak atine susah. Iya nak, anjen aku pirang-pirang bulan iki atiku peteng. Sing eco ngeten lho, Pak, kula niki abot kali bapak. Bapak pun sepuh cek mboten soro-soro. Gogolane monggo didol mawon. Asallah. Niki ngoten. Jadi Mbah Sunan Syarif Hidayatullah radhiyallahu an ngipi kepanggih ibu. Lho kok ibuke dawuh, awakmu nak nganut karo aku njujuk kota Cirebon. Awakmu dimulyakno wong Cirebon.
Cirebon sampai dadi mantune Adipati Cirebon. Aku teko kene ngandani awakmu. Awakmu kudu nyingkrih teko kene. Awakmu nang nggone negara Cina. Yaiku negara Tartar. Cuma nek awakmu nang Tartar aja njujuk tengah kota, njujuk kanggo tengah alas, aja sangu apa-apa, sangu sajadah tok. Diderekaken ngipi niku lho diderekaken. Ceritane numpak napa mboten kecerita. Bareng ten kene negara Cina, ten negara Tartar nggo tengah alas sajadah dibeber. Pendamelane namung sembayang. Nggih sembayang tok niku. Akhire enten arek pados kayu diceluk disangoni duit teko ndi ya sembuh gak roh ngono ceritane. Sesuai arek niki kepingin nderek teng mriku. Ya nak ya dicukupi sandangane, panganane, sangune. Bek menawa ditakoni keluargamu, mari teko kene jenengku Sarip Hidayatullah. Nggih. Ringkese cerita lho. Kula ngomong ringkese ceritane kecekak dawa-dawa lah ngoten. Sak negara Tartar niku meh separuh. Masyarakat Tartar niku gedhe cilik, tuwek enom, nderek dhateng Mbah Sunan Sarip Hidayatullah radhiyallahu anhu ten alas. Dicukupi sandangane panganan. Nggih. Para hadirin Praja Tartar nimbali patih. Patih nggih raja. Awakmu nango alas. Nggo alas nih anu lho. Ngeten man saadahe man dalem mriki. Saadalah tahu tanah utah gowa dalang ngono. Pun matur nuwun Gus nggih. Nuwun matur nuwun. Alhamdulillah. Saking kepingine diombe niku mereka. Hon kaya ngoten Raja Tartar dawuh dhateng Patih. Patih nggih Sang Raja. Awakmu nang alas. Rakyatku iki meh separuh kalong tapi mlebu nang alas kabeh olahane nggo kuno ana sesepuh nyala wedi. Nyala wedi niku gak iso dipadhano karo sapa wae. Awakmu teko kono ya apa kahanan kenyataane. Nggih. Udal bareng teko alas Mbah Sunan Sarip langsung dawuh, Bapak Patih Pinara kaget. Lah wong gurung perkenalan Bapak Patih Laturi Pinara. Sampai diceritano lengkap jenenge Patih, bojone Patih, anake Patih pira kabeh critakno kabeh. Matur nuwun Mbah. Kula nyuwun pamit. Ya. Nggih, Bapak Patih kula matur nuwun rawuh jenengan. Matur teng raja. Nggih. Anu raja. Mbah niku mboten namung nyala wedi. Tapi mbah niku kegolong wong waskita. Roh sakjeroning winara. Ya. Ning ngono awakmu tak perintah golek patah kekembaran. Mergo putriku iki mek loro. Patah kekembaran iki engko tak jaluk busanani putriku. Mergo putriku iki sing siji mbobot, sing siji ejek prawan. Cek dibusanani nek kaya mbobot ya mbobot karo, nek kaya prawan karo. Pun
dibusanani paresis mboten iso tiyang badhe sing di sing perawan sing di sing mbobot wis derekno ana aku derekno tak sowan Mbah Sunan Sarip Hidayatullah aku nggawa Mas Pecis Rajabrono sak peti tak tumpangi pedang pamungkas Mbah Sunan Sarip engko tak jaluk supaya nyebutno anakku loro niki nek oleh nyebutno bener tak bayar Mas Pecis Rajabrono tapi nek gak bener tak potong pedang jonggone yeah. Ngoten niku berangkat dikiting tentara pirang-pirang ewu dugi pisawanan raja niku matur Mbah Sunan kula niki mboten enten niat nderekaken panjenengan kula niki niat njajaki sak pinten waskita panjenengan mulane niki anak kula wedok loro kula jak mriki niki jenengan sebetaken nek leres Mas Pecis Rajabrono niki kagem panjenengan nek mboten leres kula potong jangga panjenengan satriya iku ngono adene Mbah Sunan Sarip ngitung lha wong aku iki niat berjuang wong iku nek niat berjuang kok butuh buruan gagal perjuangannya gak bakal hasil ngoten dadi nek jawab aku bener aku diburui gak hasil perjuanganku sing enak tak jawab gak bener aku butuh disepet pedang pamungkas ngoten niku tiba-tiba nggak dijawab tapi diblesetno roh tapi diblesetno oleh dawuh mandi nuwun sewu raja putrine jenengan karo-karone niki mbobot ngoten arene saking gak butuhe dimehi Mas saking gak wedine disebut pedang bareng disebutno karo mbobot diunusno pedang disebut pedang munggah nang angkasa padahal nek nduk angkasa niku mesti menang lah tapi Sunan Sarip niku amar makruf nahi mungkar ora nimbulno di antara menang dan kalah. Jadi nggo angkasa sajatahe sampirna pundak. Awakmu satria sejati kitingen aku. Melampah tenang angkasa ngeten iki. Ya. Gak wani ngiting ijen. Wadyabala dikerahaken ngiting Mbah Sunan Sarip Hidayatullah bareng pun teko pesisir sajadahe Mbah Sunan Sarip niku dibeber nggo lautan terus ditumpahi benjing jenengan nyacak nek duwe sajadah beber nggo kali ngene sembahyang tenggene dukur sajadah niki dadi ngene lautan dikejar kali beberapa macam kendaraan nih bareng dikejar beberapa macam kendaraan akhirnya ditututi pasukan saking Tartar dicegat sang raja apa monggo wangsul riyin ketiwasan loh ngomong ketiwasan ki apa awakmu putrine jenengan sing disabda Mbah Sunan Sarip niku mbobot saestu. Dikandani nek putrine mbobot balik. Nah, tibake tenggene pendopo keraton niku nangis kabeh lanang wedok gedhe cilik. Raja rawuh wis menengo iki dadi tanggung jawabku. Awakmu kabeh gak usah nangis, meneng. Aku tak sowan nang Mbah Sunan Sarip Hidayatullah. Subhanallah. Nututi nang Cirebon. Dugi Cirebon pedang pamungkas digawa Mbah Sunan
kula sowan kula niki kula nyuwun tolong dhateng panjenengan. Nek panjenengan kersa nulungi kula nderekaken panjenengan. Yok napa langkahe kula nderekaken. Tapi nek jenengan boten purun nulung kula niki pedang pamungkas jenengan potong gulu kula. Satriya kaya ngono. Raja Tartar kaya ngoten Mbah Sunan Sarip mular. Luwih ndrodos. Raja Islam niku bukan agama pembunuh. Ayate wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi Islam adalah agama rahmatan lil alamin, bukan agama pembunuh. Nah ditulung nopo sampean. Nuwun sewu Mbah Sunan kula sangat matur nuwun. Nggih saderenge kula matur kula niki nderek dhateng panjenengan. Anak kula niku sing jenengan sabda niku mbobot. Niku bojo kula jare ngoten. Tambah bunga. Nggih kula saniki kepingin dadi wong Islam. Mari maca syahadat didhawuhi. Lakoni Islam sing baku niku sembayang 5 waktu. Malih putri sing disabda niku dadi garwane Njeng Sunan Sarip Hidayatullah. Diderekaken tenggene Tartar selama 9 bulan. Wong biyen niku nek bojone mbobot, sing lanang nek awan gak tau dahar polahane poso, nek bengi gak tau sare polahane sembayang tahajud. Uwong niku bojone mbobot nek awan poso nek bengi sembayang tahajud biasa ngipi. Nek ngipi oleh alap-alap besok anak lanang lahir tanpa tanding. Nggih. Nek ngipi oleh manuk pekutut anake dadi wong alim. Nek ngipi oleh jago anake dadi sawung galing. Sawung niku jago galing negara. Pun bareng kaya ngoten pun teng mriko ditenggo sampai 9 sasi. Akhirnya pamitan, Bu. Aku tak nang Cirebon. Tunggonono lahir jabang bayi yo anakku ya anakmu. Nek bayi iki lahir lanang jenengno Raden Valimian. Nih, Valimian. Saestu ditinggal Mbah Sunan dateng Cirebon, bayi lahir lanang dijenengno Raden Valimian. Gak adik sekolah, gak adik belajar, langsung pinter. Kagungan putra jaler asmane Mbah Sunan Sarip Hidayatullah. Mbah Nyai dawuh Sarip lho. Kula matur Sarip ngeten terus jenengan eling Sarip tambah oso ka apa-apa. Lho lha ngoten nggih. Wong anjene padha saripe lho ngoten. Sarip nggih Bu. Awakmu iki nampa amanat sing luwih abot, yaiku ngembangno syariat agama Islam. Perkembangan niki supaya secepatnya berhasil iku nganggo syarat. Nggih Bu. Awakmu kudu nglakoni khurut. Khurut niku nek dimaknani minggat. Mulane wong biyen niku kathah wong monco-moncone. Jenenge khurut. Kiai ko asline wong ndi, kiai ko asline wong ndi, kiai ko asline wong ndi. Anjane khurut. Masih kula niki bapak kula sanes wong Mojokerto. Bapak kula niku asli wong Arab nyel.
nggih. Tapi Arab Solo. Ada fotone enten ten griya nika fotone bapak niku. Di Arab nyel. Cuma mak kula niku Jawa. Tadi Arab campur Jawa, tadi ini malah kata Pak Jawa. Hadirin, Banyai Robiah dawuh dateng putrane Sarip, nggih Bu, awamu ngemban dawuh sing abot amanat melok-melok nyebar luasno agama Islam, awamu kudu wani khurut. Nuwun sewu Bu, kula namung nderekaken panjenengan. Kula kedah teng pundi. Awakmu nango tanah Jawa sisih kulon. Yaiku nanggone Cirebon. Niku bahasa Sunda. Ci niku maknane banyu, Rebon niku godhogan urang. Malih dirangkep dadi Cirebon. Kuwi biyen nggone wong godhog urang malih Cirebon. Jujuka nggo kota Cirebon. Nderekaken Bu. Berangkat mriki mboten kecerita numpak napa. Dumugi Cirebon barokahe nderek tiyang sepuh. Wabil walidaini ihsana. Menjaga namang baik orang tua. Tiba tenggane Cirebon dikasih sayangi masyarakat Cirebon. Sampai akhirnya kapundhut mantu Adipati Cirebon. Ing rene adipatine langsung maratuwane Sayyid. Dadi malih wong Cirebon tanpa dipengaruhi tumplek blek mlebu agama Islam kabeh. Sampai teng Cirebon niku dibangunaken masjid. Panjenengan nek tindak mriku masjide gawe saniki tasik megah. Malah teng mriku dibentuk pondok pesantren. Wong kabeh masyarakat wis cinta, langsung santrine niku ewon. Santri begitu banyak, wong Cirebon cinta datang Sayyid Sunan Sarip Hidayatullah radhiyallahu an. Sunan Sarip Hidayatullah radhiyallahu an ngipi kepanggih ibuke Nyai Robiah. Mulane kula kali panjenengan niku nggih ngoten. Ngipi kepethuk wong tuwa iku hakikine wong tuwa. Idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban. Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Nabi Yusuf alaihissalam ngipi. Boten blegere wong tuwa. Ngipi kepethuk lentang 11. Kiratane niku dulur. Ngipi kepethuk bulan karo srengenge niku kiratane wong tuwa loro. Lah niku kula kali panjenengan nggih hati-hati. Bene ngipi kepethuk rembulan ketutupan mendung. Padahal gak gandeng karo wong tuwa. Iku sok-sok wong tuwa ana sesuatu sing dadekno mboten penake wong tuwa apa gerah apa napa. Tapi nek kepethuk rembulan niku bawaan bapak, nek kepethuk srengenge bawaan ibu.
ibu. Dadi anakku duagi-agi sowan nang bapak. Kula ngipi mboten neco, Pak. Kula ketinggal bulan ketutupan mendung mbok menapa bapak atine susah. Iya nak, anjen aku pirang-pirang bulan iki atiku peteng. Sing eco ngeten lho Pak, kula niki abot kali bapak, bapak pun sepuh cek mboten soro-soro. Gogolane monggo didol mawon. Asallah. Niki ngoten. Jadi Mbah Sunan Sarip Hidayatullah radhiyallahu an ngipi kepanggih ibu. Lho kok ibuke dawuh, awakmu nak nganut karo aku njujuk kota Cirebon. Awakmu dimulyakno wong Cirebon sampai dadi mantune Adipati Cirebon. Aku teko kene ngandani awakmu. Awakmu kudu nyingkrih teko kene. Awakmu nang nggone negara Cina. Yaiku negara Tartar. Cuma nek awakmu nang Tartar aja njujuk tengah kota, njujuk kanggo tengah alas, aja sangu apa-apa, sangu sajadah tok. Diderekaken ngipi niku lho diderekaken. Ceritane numpak napa mboten kecerita. Bareng tenggene negara Cina, ten negara Tartar nggo tengah alas sajadah dibeber. Pendamelane namung sembayang. Nggih sembayang tok niku. Akhire enten arek pados kayu diceluk disangoni. Duit teko ndi ya sembuh gak roh ngono ceritane. Sesuai arek niki kepingin nderek teng mriku. Ya nak ya. Dicukupi sandangane, panganane, sangune. Bek menawa ditakoni keluargamu, mari teko kene jenengku Sarip Hidayatullah. Nggih. Ringkese cerita lho. Kula ngomong ringkese ceritane kecekak dawa-dawa lah ngoten. Sak negara Tartar niku meh separuh. Masyarakat Tartar niku gedhe cilik, tuwek enom nderek dhateng Mbah Sunan Sarip Hidayatullah radhiyallahu an ten alas. Dicukupi sandangane panganan. Nggih. Para hadirin Praja Tartar nimbali patih. Patih nggih raja. Awakmu nango alas. Nggo alas nih anu lho. Ngeten man saadahe man dalem mriki. Saadalah tahu tanah utah gua dalang ngono nah. Pun matur nuwun Gus nggih. Nuwun matur nuwun. Alhamdulillah. Saking kepingine diombe niku mereka. Hon kaya ngoten Raja Tartar dawuh dhateng Patih. Patih nggih Sang Raja. Awakmu nang alas. Rakyatku iki meh separuh kalong tapi mlebu nang alas kabeh olahane nggo kuno ana sesepuh nyala wedi. Nyala wedi niku gak iso dipadhano karo sapa wae. Awakmu teko kono ya apa kahanan kenyataane. Nggih. Udal bareng teko alas Mbah Sunan Sarip langsung dawuh, Bapak Patih pinarak kaget. Lawang gurung perkenalan Bapak Patih laturi pinarak. Sampai diceritano lengkap jenenge Patih, bojone Patih, anake Patih pira kabeh critakno kabeh. Matur nuwun Mbah. Kula nyuwun pamit. Ya. Nggih, Bapak Patih kula matur nuwun rawuhe jenengan.
matur teng raja. Nggih. Anu raja. Mbah niku mboten namung nyala wedi. Tapi mbah niku kegolong wong waskita. Roh sakjroning winarah. Ya. Ning ngono awakmu tak perintah golek patah kekembaran. Mergo putriku iki mek loro. Patah kekembaran iki engko tak jaluk busanani putriku. Mergo putriku iki sing siji mbobot, sing siji ejek prawan. Cek dibusanani nek kaya mbobot ya mbobot karo, nek kaya prawan prawan karo. Pun dibusanani paresis mboten iso tiyang badhe sing di sing prawan sing di sing mbobot. Wis derekno. Ana aku derekno tak sowan Mbah Sunan Sarip Hidayatullah. Aku nggawa Mas Pecis Rajabrana sak peti. Tak tumpangi pedang pamungkas. Mbah Sunan Sarip engko tak jaluk supaya nyebutno anakku loro niki nek oleh nyebutno bener tak bayar Mas Pecis Rajabrana. Tapi nek gak bener tak potong pedang jonggone. Yeah. Ngoten niku berangkat dikiting tentara pirang-pirang ewu dugi pisawanan raja niku matur Mbah Sunan kula niki mboten enten niat nderekaken panjenengan. Kula niki niat njajaki sak pinten waskita panjenengan. Mulane niki anak kula wedok loro kula jak mriki niki jenengan sebetaken nek leres Mas Pecis Rajabrana niki kagem panjenengan, nek mboten leres kula potong jangga panjenengan. Satriya iku ngono arene. Mbah Sunan Sarip ngitung. Lah wong aku iki niat berjuang. Wong iku nek niat berjuang kok butuh buruan. Gagal perjuangannya gak bakal hasil. Ngoten. Jadi nek jawab aku bener, aku diburui, gak hasil perjuanganku. Sing enak tak jawab gak bener, aku butuh disepet pedang pamungkas. Ngoten niku. Tiba-tiba nggih dijawab tapi diblesetno, roh tapi diblesetno. Oleh dawuh mandi. Nuwun sewu raja. Putrine jenengan karo-karone niki mbobot ngoten arene. Saking gak butuhe dimehi Mas, saking gak wedine disebut pedang. Bareng disebutno karo mbobot junusno pedang. Disebut pedang munggah nang angkasa. Padahal nek nduk angkasa niku mesti menang. Lah tapi Sunan Sarip niku amar makruf nahi mungkar ora nimbulno di antara menang dan kalah. Jadi nggo angkasa sajatahe sampirna pundak. Awakmu satria sejati kitingen aku. Melampah tenang angkasa ngeten iki. Ya. Gak wani ngiting ijen. Wadyabala dikerahaken ngiting Mbah Sunan Sarip Hidayatullah. Bareng pun teko pesisir. Sajadahe Mbah Sunan Sarip niku dibeber nggo lautan. Terus ditumpahi. Benjing jenengan nyacak nek duwe sajadah beber nggo kali ngene. Sembahyang tenggene dukur sajadah niki tadi nggene lautan. Dikejar kali beberapa macam kendaraan. Nih. Bareng dikejar beberapa macam kendaraan, akhirnya ditututi pasukan saking Tartar dicegat.
Sang raja apa? Monggo wangsul riyin ketiwasan. Loh, ngomong ketiwasan ki apa awakmu? Putrine jenengan sing disabda Mbah Sunan Sarip niku mbobot saestu. Dikandani nek putrine mbobot balik. Nah, tibake tenggene pendopo keraton niku nangis kabeh lanang wedok gedhe cilik. Raja rawuh wis menengo iki dadi tanggung jawabku. Awakmu kabeh gak usah nangis, meneng. Aku tak sowan nang Mbah Sunan Sarip Hidayatullah. Subhanallah. Nututi nang Cirebon. Dugi Cirebon pedang pamungkas digawa Mbah Sunan. Kula sowan kula niki kula nyuwun tolong dhateng panjenengan. Nek panjenengan kersa nulungi kula nderekaken panjenengan. Yok napa langkahe kula dherekaken. Tapi nek jenengan boten purun nulung kula niki pedang pamungkas jenengan potong gulu kula. Satriya kaya ngono. Raja Tartar kaya ngoten Mbah Sunan Sarip mular. Luwih ndrodos. Raja Islam niku bukan agama pembunuh. Ayate wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi Islam adalah agama rahmatan lil alamin, bukan agama pembunuh. Nah ditulung nopo sampean? Nuwun sewu Mbah Sunan kula sangat matur nuwun. Nggih saderenge kula matur kula niki nderek dhateng panjenengan. Anak kula niku sing jenengan sabda niku mbobot. Niku bojo kula yare ngoten. Tambah bunga. Nggih kula saniki kepingin dadi wong Islam. Mari maca syahadat didhawuhi. Lakoni Islam sing baku niku sembayang 5 waktu. Malih putri sing disabda niku dadi garwane Njeng Sunan Sarip Hidayatullah. Diderekaken tenggene Tartar selama 9 bulan. Wong biyen niku nek bojone mbobot, sing lanang nek awan gak tau dahar polahane poso, nek bengi gak tau sare polahane sembayang tahajud. Uwang niku bojone mbobot nek awan poso nek bengi sembayang tahajud biasa ngipi. Nek ngipi oleh alap-alap besok anak lanang lahir tanpa tanding. Nggih. Nek ngipi oleh manuk pekutut anake dadi wong alim. Nek ngipi oleh jago anake dadi sawung galing. Sawung niku jago galing negara. Pun bareng kaya ngoten pun teng mriko ditenggo sampai 9 sasi. Akhirnya pamitan, Bu. Aku tak nang Cirebon. Tunggonono laire jabang bayi yo anakku ya anakmu. Nek bayi iki lair lanang jenengno Raden Falimian. Falimian. Saestu ditinggal Mbah Sunan dhateng Cirebon, bayi lahir lanang dijenengno Raden Falimian. Gak adik sekolah, gak adik belajar, langsung pinter. Khurut niku nek dimaknani minggat. Mulane wong biyen niku kathah wong monco-moncone. Jenenge khurut. Kiai ko asline wong ndi, kiai ko asline wong ndi, kiai ko asline wong ndi. Anjane khurut. Masih kula niki bapak kula senes wong Mojokerto. Bapak kula niku asli wong Arab nyel, nggih. Tapi Arab Solo. Ada fotone enten ten griyane kok fotone bapak niku.
Di Arab nyel. Cuma mak kula niku Jawa. Dadi Arab campur Jawa, dadine malih gak tak pek Jawa. Hadirin, Banyai Robiah dawuh dateng putrane Sarip, nggih Bu, awakmu ngemban dawuh sing abot amanat melok-melok nyebar luas agama Islam, awakmu kudu wani khurut. Nuwun sewu Bu, kula namung nderekaken panjenengan. Kula kedah teng pundi? Awakmu nango tanah Jawa sisih kulon, yaiku nanggone Cirebon. Niku bahasa Sunda. Ci niku maknane banyu, Rebon niku godhogan urang. Malih dirangkep dadi Cirebon. Kuno biyen nggone wong godhog urang malih Cirebon. Jujuka nggo kota Cirebon. Nderekaken Bu, berangkat mriki mboten kecerita numpak napa. Dumugi Cirebon barokahe nderek tiang sepuh. Wabil walidaini ihsana, menjaga nama baik orang tua. Tiba tenggane Cirebon dikasih sayangi masyarakat Cirebon. Sampai akhirnya kapundhut mantu Adipati Cirebon. Ing rene adipatine langsung maratuwane Sayyid. Dadi malih wong Cirebon tanpa dipengaruhi tumplek-blek mlebu agama Islam kabeh. Sampai teng Cirebon niku dibangunaken masjid. Panjenengan nek tindak mriku masjide gawe saniki tasik megah. Malah teng mriku dibentuk pondok pesantren. Wong kabeh masyarakat wis cinta. Langsung santrine niku ewon. Santri begitu banyak, wong Cirebon cinta datang Sayyid Sunan Sarip Hidayatullah radhiyallahu an. Sunan Sarip Hidayatullah radhiyallahu an ngipi kepanggih ibuke Nyai Robiah. Mulane kula kali panjenengan niku nggih ngoten. Ngipi kepethuk wong tuwa iku hakikine wong tuwa. Idz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban. Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Nabi Yusuf alaihissalam ngipi mboten blegere wong tuwa. Ngipi kepethuk lentang 11. Kiratane niku dulur. Ngipi kepethuk bulan karo srengenge niku kiratane wong tuwa loro. Lah nek kula kali panjenengan nggih hati-hati ben ngipi kepethuk rembulan ketutupan mendung. Padahal gak gandeng karo wong tuwa. Iku sok-sok wong tuwa ana sesuatu sing dadekno mboten penake wong tuwa apa gerah apa napa. Tapi nek kepethuk rembulan niku bawaan bapak, nek kepethuk srengenge bawaan ibu. Dadi anakku agi-agi sowan nang bapak. Kula ngipi mboten neco, Pak. Kula ketinggalan bulan ketutupan mendung mbok menapa bapak atine susah. Iya nak,
Anjane aku pirang-pirang bulan iki atiku peteng. Sing eco ngeten lho Pak, kula niki abot kali bapak pun sepuh cek mboten soro-soro. Gogolane monggo didol mawon. Asallah. Niki ngoten. Jadi Mbah Sunan Sarip Hidayatullah radhiyallahu an ngipi kepanggih ibu. Lho kok ibuke dawuh, awakmu nak nganut karo aku jujuk kota Cirebon. Awakmu dimulyakno wong Cirebon sampai dadi mantune Adipati Cirebon. Aku teko kene ngandani awakmu. Awakmu kudu nyingkrih teko kene. Awakmu nang nggone negara Cina. Yaiku negara Tartar. Cuma nek awakmu nang Tartar aja njujuk tengah kota, njujuk kanggo tengah alas, aja sangu apa-apa, sangu sajadah tok. Diderekaken ngipi niku lho diderekaken. Ceritane numpak napa mboten kecerita. Bareng tenggene negara Cina, ten negara Tartar nggo tengah alas. Sajadah dibeber. Pendamelane namung sembayang. Nggih sembayang tok niku. Akhire enten arek pados kayu diceluk disangoni. Duit teko ndi ya sembuh gak roh ngono ceritane. Sesuai arek niki kepingin derek teng mriku. Ya nak ya. Dicukupi sandangane, panganane, sangune. Bek menawa ditakoni keluargamu, mari teko kene jenengku Sarip Hidayatullah. Nggih. Ringkese cerita lho. Kula ngomong ringkese ceritane kecekak dawa-dawa lah ngoten. Sak negara Tartar niku meh separuh. Masyarakat Tartar niku gedhe cilik tuwek nom nderek dhateng Mbah Sunan Sarip Hidayatullah radhiyallahu an ten alas. Dicukupi sandangane panganan. Para hadirin Praja Tartar nimbali patih. Patih nggih raja. Awakmu nango alas. Nggo alas nih lho. Ngeten man saadahe man dalem mriki. Saadahe lah dadi tanah utah go wadalan ngono. Pun matur nuwun Gus nggih. Matur nuwun.